ngaturaken sugeng siang para tamu para lenggah Sutrisno Budoyo ngaturaken sugeng pinanggihan sawetawis lumantar pisunanipun keluarga ageng campur sari ringkes wisanggeni saking Sendang Karang Gedhe Boyolali siang budak kapan budi dawet timbalan saking kepareng pamengku gati bapak Mukimin ibu Nur Lailah kotra keluang usaha kadipun kemarang ngadani Haji Coro Winisut dan Tali Darmo jatuh keramanipun kang putra kekalih Rizki Aminila Nadia Utami kalian Bagus Aris Munandar sampun kasembatan dawping sirat mojo punang peningantin sarimbit kadang-kadang wisanggeni campur sari kemarang ngaturakan panglipur engkal gahan siang punika kepareng nganti jengaripun Triworo Widowati lokal sedoyo Widowati sowan saking ngemplak niko ler mriku ayo ndo cahayu ina kemarin Jumenang ya. Au ingkang ngongko kalih kadang kula kinasih saking kerumpuk ya ayo ndo ya Cendandra Argalintang sumusul Widowati ingkang angka 3 menika saking Dukuhan ngajengipun Pak Lurah. Nah, Pakistan to, Pak? Oh, wis pindah. Nduk, wis pindah Pakistan to? Ora ngabari aku. Mbeske griya Pak Lurah tempiko. Ya, ayo nduk kene DEK. Kulek angka parangnya mandu, keluarga agen campur sari wisang ini kelompon surat dokel wingking saking lalatan keledok sari ngerumpuk sendang karang ketim bayi lali dari mangi bagi yol kasih pun pamengku gati hakit pun kemarin ngadani hadi sorin sudan tadi darmo ing siang menigo kadi pangan siap tansah pinayungan bagi yol mulia kang sinetio pambuko katur kunjuk rai pun pono temu wisang ini sowan sinar tan margo laras sound system permata video syuting. Pambuko campur sari sang ini.
Kayang regeng para tamu Sutrisno atelangan pambuka kadang-kadang wis saged ngaturaken panglipur kunjuk raipun para tamu mugi sawetawis dadosaken ujug prana ing penggalih.